Iya setu. Titih-titih sedang seperti rumah. Nggih. Langsung nyamas tutulono dhewe. Ah. Golek nutune ning endi ngene apa cetha ya. Oh, jembare ngatur-ngatur kok. Iya. Lah nggih lan payon sik ya, Mas. Lah nggih. Ya diaturke penggemar Sekar Gadung, Pakmu, Bapak Santo ki mau. Nggih, sedherek ingkang sami rawuh. Bapak Kunti, Bapak Surani, Bapak Surani sing sangka. Sedherek ya ingkang sami rawuh. Bapak Lato ayam goreng ugi rawuh. Wah itu ayam goreng Sri Kandi lor Stadion Blitar ngarepe rumah makan Gandos apa Dados ya? Dados. Dados. Ya, kaya apa tuh? Iki kula piyambak. Dhewe ya. Engko lek wis mestri disambung karo tembang liyane engko ben dibantu karo anak wedok wanita. Oh nggih. Sepinten Mas Dar? Heh? Niki lho. Nek kok sepinten iki aja ning Mas Dar. Pripun? Nek kok ning aku sepinten anu Pak Eng. Lah sepinten Pak? Hak mrene. Ya. Kok mbok ndek kan to, Pak? Iya. Dadi anak salah sijine pesinden ki bawa aja padha omong dhewe-dhewe dimirengke di dukung. Ora kena ngomong dirungokke engko cakepane bener apa salah. Engko nadane pas apa ora. Ora kena omong. Lah sampean kok aku dalang kok. Iki mau awake ya dalan cuwit mau bengi persiapan mergo ning omah nampa giliran lapanan muslimat sak kecamatan Rejo Tangan mapan ning mae dhewe iya. Nggih. Aja nganti kaya mondel ya. Mapan pinggang sarambute. Ya. Rambut sing pundi wong boten gadah rambut to niku. Ora melu-melu urusan aku lak perkara sing rada mesum purna ora tau ndalan. Boten kan boten gadah rek motong mriki to lek Mas Mondol niku kan gundul ngoten lho Pak. Lah ya kira rambut ning endi ya? Lah nggih. Lah nggih niku pertanyaane nggih niku. Mas bareng ngebas mulai piye? Nah, ya wis ben turu. Lek pas prei ben ngeloni bojone. Monggo keh praine iki. Dadilan apike normal kaya wingi iya.
Cis. Iya. Pindo mimi hamin kuno ayo bareng Kang Mas Tapi kur Ciro ayo Kang Mas hangat tepi tapi tidak bareng gitu enak. Sito asep Pandur dong. Anak lu sinden kira gelem ngangkat ki lek rong dalange. Ngono ki enak. Iya. Kan mergo kuwi tenger ajak-ajak ngono kuwi. Iya. Enak ya Anggi. Ini pagah meneng ya enak. Yo, kaya apa dadekke, Nduk? Besok. Aku kang satya satu Mas keplak. boten enten sing Nah, ya, nyambiar. izin menika gerah. Gerah apa sungu? Gerah maksudnya sakit, Pak. Oh. Nggih. Sing sakit apane? Triko. Sakit iki mestine lek yo sirahe drijine kan sing kena ginjawe wayahe sing sehat iki sing kena ginjawe ya ora ketang karo turu teko wayahe. Nah, bos sih kok nyiter. Ucapan adalah doa. Mugi Lestario iki mugi tumanduk marang pemanten sakloron sing tegese iso lestari selawasi. Ya, kaya ngono. Mugi Matur Bapak Kabeh Sumberjo. Mugi paling sehat. Amanah lemamu. Rago masyarakat desa Kediri bisa kembali. Tidak saya mas, halus.
seneng marem. Seneng marem sebabe. Tempat kali rencang-rencang. Heeh. Saiki klebu kereng apa sabar? Sabar. Dalang sak dunya sing paling sabar meh aku. Saestu. Lah ibu. Pak Gembos niku sing motor. Keren tapi sayang, Pak. Itu kan golek apik. Sing tegese iki kereng demi kebaikan. Nggih, kemajuan. Jadi ndak etis lho, nyinden yo kancane ngadeg nyinden yo sing kene dolanan HP yo ya wangun ngono iki coba. Nggih. Ya. Sik tak usungke. Belek dolanan HP ndak ketok, yen tak keke kotak tak ngene kae. Kaya dingklik kae. Ku ngarep ngabeh iki enek dingklike dadi HP-ne disendekku ndak ketok. Ketoke mung dingklik ngono ya. Inovasi terbaru. Heeh. Iya. Temantene lanang dadi ati selawase kanggo temanten putri sak balike ngono gaya. Tipis ben ketok tipise pas kandel ya ben ketok kandele. Lanjut. Nalikane lho ya. Nalikane ro, ora nalikane ro. Nggih, Pak. Heeh.
matur sembah nuwun.